Manut to karo aku ya wong ayu. Rupamu elek aku emoh. Lho, sing goblok iki kowe. Gak iso. Wong aku seneng karo kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho Sugih wae. Manut ya karo aku. Dadi peksa wae. Aku ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Mas, Kang mas. 50 iki. Mas ya. Boclok gandrung Gandur kok tembake religi iki kok. religi. Guru sing apik apa? Guru sing apik. Ya liyane lah oke. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Pelok Dik. pelok. Pelok iki pelok iki sing iki malah jo pelok barang. Padha wae. Kok iya to? Barang karo 6 padha ta? Waduh iki kuwalik lek nata. Neme klarone kono. Ya ning tawang ngono ya kan. Ora rasa cerewet. Oh iya. Damar ulang metuk marai minyak jinggo. Pamintaku lho, Bek. Duh wong ayu. Ayo Mas yo. Papucane ngati. Manut yo wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jailmu ono, Bek. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Bek. Wong ki ra melu ngetokne sing ngetokne tresno kuwi aku tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet sawane. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar wulan kuwi Iya. apa? Kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut to karo aku ya. Ma, Ya. Kencing manis, kurang gilani kaya ngono kok Mawe kirek aku lho. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon kencana wong Ripin Jun. nyuwun sewu Gusti kencana wong mbok panjenengan menika welas kalih Gusti kula insyaallah tresno sithik. Dayo nang ngerti insyaallah iku apa? Apa dayo ni mu alaf ngono piye kok? Ketoprake wis malap iki, Be, wis malap. Pun panjenengan mang tresnani kalih Gusti kula. Lah wong aku ora seneng mosok kon seneng. Ya moh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana 5 perkara. Taman apa? Kaputren. Iya, 5 perkara sing nomor 1. Kuwi maca Quran sak maknane. Nomor 2. Wong kang soleh kumpul ana Tobat wis celuk. Ibar ngaji kon tita jane. manut. Kaya ngene. Ora samarai. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo gelenggot ayo. Iya ya pinter. Niki lho, kula pados kenggen lurahe. Mojok-mojok ra apa-apa. Lurahe, pun kula pados kenggen. Lurahe. Lurahe. Sumu, Sumu. manut ya. Ayo to. Aja kaya ngono. Kencana wungu. Mah aku mau. Tuk tuk. Kae lho sing keprak lho. Pun kula cegate mriki lurahe. Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem lagi karo aku, apa kudu tak rudo paripeksa ning papan kene. Manut. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo kowe? Nika wong elek. Rupane kaya apa kae. Rupane welek lho. Kowe lho. Kayak gundul. Kowe iki lho gundul sing diomongne anak iki awakmu. Gundul. Sing ganggu kowe Aku, Deng. Ndase kepul-kepul nika. Nyapa? Kowe wani ketulung marang kencana wungu sapa kowe? aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo Kencana Wungu. Tidak bisa. Bisa, Deng. Kencana wungu iki calon bojone Minak Jinggo. Kowe kudu pedhot karo kencana wungu. Pedhot karo kencana wungu. Ora iso. Si keparut kurang to. Sekeparat. Sekeparut iki parut raimu yo. Gelangsaran perang, Be iki perang iki, bar iki perang yo. Manut pedhot karo iki ora. Ora bisa.
Ora bisa. Ora bisa. Bolo-bolo buta. Yo, ngajak kabeh. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak jinggo ora di bolo blas duwe. Ora duwe. Yun, rangkit kamar. Kae wedi karo aku. Aku. Hei. 150 pen. Rangkit. Rangkit. Pasang sini. Ora iso. Bayarane do 500-an. Sing bayar aku. Sampean tresno karo Iya. Mbak Rewangi peceng dodo utang ludira. Iya. Paribasane sedumuk bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo muni kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba kencana wungi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pek-peken. Aku tak golek dhewe. Wah. Ayolah, entuk sing gemoy, Atak gendeng, akan mana-mana. Kae kuru, iki entuk lemu. Hop. Loh, lah Wong ayu kate balung pakil duyut. Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to Be iki Be? Iki sapa? Aku milih iki. Lah kok kowe milih Lah kono wis tresno karo kencana wungu, bojone dalang tak pek genti. Terus aku ra mbok perjuangke. Nyapa? Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarane nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. dilirik nesu. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. lho sampean milih iki kok. Aku apa salah? Iki manten di dalam Kok cerita. wedok kuwi dilarani atine rapopo ora dikei blonjo, ora dingongi rapopo ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimadu. Sakit hatiku. Ya jeng kepletot wungu. Kencana wungu. Sampeyan milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun sakniki anu. Loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki. Pilihane beda. Cek kowe boki tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? Tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedadian apa karo bojone sampean Tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 juta. Sampean piye nek nglakoni? Kapung kok sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jare tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe melarat-rat ora payu tanggapan omah ora ndek apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeng ngontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong, njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe? Tak nyang no. Loh, lah sik. Lah bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal kok. Apa meneh kok 100. Lah bojomu ngopo mbiyen? Dia nek Gang Sewu. Oh lah iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan masalahnya. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki mung cerita, iki mau Cerita. pramen suwunane panjenenganipun Bu kami sepuh. Heeh. Kono nembang apa, Nduk? Eh, Kayak ngibur manten sakloron. Pak, nyekel-nyekel lho, Pak. Be, Pak, be, be. nyekeli lho, Pak. Kowe iki ngawur lho, Be. Di atas pentas itu milik umum. Loh. Nek ning omah bojo tapi profesionalitas. Nek ning dhuwur panggung ki kabeh milik umum. Monggo bapak-bapak sing badhe ngumumi niki monggo. Bebas dalu niki. Kowe iki sing kocok iki kowe, jangan mengartikulasikan sing kaya ngono kuwi. Iki ngono garwane Pak Dalang ki. Nembang ngene. Lungguh apa nembang? Nembang sisan banjur Nah, ngadeg kok. iki Bu Duwi. Heeh. Iki garwane Mas Kangko. Iki ya presiden hebat, Be. Wah, hebat niku. Kesuksesane Mas Kangko iki mergo dorongane Bu Duwi sing tanggung jawab. Mosok anu, koyo anu dinat yo. Lah nggih, ora ayo ngecemes ngono ya Bang Bayi. Muncrat. Sumbermu ya akeh men to. Lagunya musik nama modern, Pak. Iki ana sing nyuwun lestari. Nggih. Lestari. Nggih, kene. Nggih. Menika saking Mas Entung. Terus sayang nyuwun lestari nggih. Ugi menika wonten pamundhut saking KPK Komunitas Penggemar Kangko Pare. Mas Tulkio, Mas Gawer. Nyuwun bajing loncat tombo kangen kalian ayang-ayang. Wah, cocok nih, Pak. Nggih. Lestarine sik ya, Mas. Nggih, no. Digarap campur sari gamelan plus musik. Coba Ya, ambil coba. suara reve Mas, reve. Ayo. Reve. Ya, coba. Coba. Rasa tresna kang sejati
Wis bener apa? Ekspresinya, Mbak. Rasa tresna kang sejati manggil lestari lho. Ndang. Ayo malah kaya wong edan guyu-guyu. Rasa kan gini. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Lah pinter. Manutan ora loro. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Ya, ayo. Bukan kayak wong itu. Iya lho, ora yo iki ekspresi. Jadi wiraga, wirama, wirasa. Ayo. Rasa tresna kang sejati manggil. Rasa Lah piye? piye? Kene sik. Oh, dodo. Ora lewat. Iya kene sik, ora lewat terminal. Ora kene ta? Heeh, gak mampir terminal kene ya. Rasane wiwit nang kono. Ayo. Upamu ayu. Lah nek ayu piye? Aku seneng. Ayo. Rasa. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Sayang, Piye sayang? walaupun garam di laut, asam di lambung. Mas, Asam lambung. asam di gunung. Asam yo ning lambung, kalau penyakit asam lambung, Bro. Asam lambung. Mbah yuk. Cinta kita tetap berdua ya, sayang. Muncrat Mas. Roman karo iki lho. Bojomu lho. Akeh weanan. Sayang, Iya sayang. beribu-ribu bintang yang ada di sana. Di sana. Cahayanya tidak akan mengalahkan cinta kita, sayang. Oh, Mas. Beribu bintang di langit. Ya ampun Mas. Hanya satu yang bercahaya. Aku sangat sayang sama kamu. Apa iya toh Mas? Kowe malah kaya minok dobel lho. Lah nyapok kok Sangat digoyang rondo nih serakot telu. Lestari ya. Lestari. Oke. Ya, musik ya, musik. Nggih. Nah, gamelan ngetoke. Bisa. Ya. Coba kayak ngomong, yuk Lestari. Pak Endong, ya. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berwangi semi harum kembange melati dasar wulane dadari Wangayu setia rumah sono sasar apiar kartika kadya puspita ing nendra cakepi Yuk, balungan seru cowok kompak. Wicara Indonesia, yuk.
kasih Mas Entung wis diaturke pamundhute. Nggih. Iki akeh banget sing monitor lumantar YouTube uga TikTok dalang kangkung asli Mas TB. Beribu-ribu pasang mata Leres. menyaksikan. Iki banyak yang komen kok kepengin meruh panjenengane Bapak Haji Samsuri. Oh Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Nggih. Mula ngeten. iki adat setiap tahun panjenengane mesti tampil ana ing wanci limbukan mula diaturi supaya Lenggah wonten mriki nggih. lenggah wonten pepanggungan. Oke. Ora ketang sak gebiaring tatit paribasane ya, Mas. Nggih. Ya, monggo Pak Haji Samsuri. Monggo Pak Haji Samsuri. Tindak panggung sekedap kemawon. Heeh, ya, monggo support musik Mas Joro. Ya, kaya apa. Monggo Bapak Lurah Pak Haji Samsuri. Wah, monggo Pak Haji, katuran wonten tengah mriki. Oh nggih. Nggih, Pak. Nggih. Nah, menika Mas TB. Nggih. Jenengan sembulet wae Pak. Duh, jenengan iki kula derekne, jenengan teng ajeng kula teng wingking. Ibaratnya kula niki pabayan. Nggih, nggih. Ah, tahun ngarep wis ranekane dagelan wong Mbah. Mbah Mbah Lurahe mbanyol dhewe. Yo kok jenengan Panjenengan lagi ngajeng mriko kula kuwat. anu Pak Haji. Nggih. Dados nggih. Ngaten lho Mbah Lurah. Nggih, sampun. Yo, nggih, disampun kula teng wingking jenengan no. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Pun. Niki lho Pak. Lah, niki kok dalang kelewat. Lah aku karo Pak Haji yo apal Sugeng bener. dalu, Pak Pak Haji. Haji Samsuri. Nggih. Piyantun Mas bab Andi, sehat. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan brambangipun pripun Pak? Regane awis napa Bu? Alhamdulillah niki pajeng 17,5. Itulah setengah niku termasuk larang napa murah Pak? Cekapan. Oh cekapan. alhamdulillah. Nek larang ki iso 30.000 ke atas kuwi mahal. Nah, jenengan ngeten niku per tahun pinten Pak pendapatannya Pak? Wah, lah Sik toh. niki. Kowe iki dadi pegawai apa kok? Ora kok ngono, nyuwun sewu niki mboten kok umuk Mas Kangko. Ah, piye? Banjarjo niku dusune kathah, saben dusun ngadakno wayang kulit, sing tombok mesti Mbah Lurah. Apa Iki nek duwite ora kuat, geblak. Jenenge we lurah ngelu ning sirah. mergo gue tombokan ngene Nggih iki. tombokan lagi ngaten to Lah Pak kok Samsuri. perso jenengan? Alah kula niki kali jenengan kan kula ning gone Dang Sewu reng. Kuwi Pak Lurah kok nyapo tindak ning Dang Sewu ku. Sosialisasi. Ngapunten. Dalam. Ngapunten lho nggih. Nggih. Niki nek kula pribadi biar ten panggung, biar ten ngandhap. Timbangan damel ngoten niku luwung damel sedekah rakyate. Rungokno niku, kupingmu, Be. Pak. Rungokno. Kula cocok Nggih. sedekah. Lain sakartem apa no? Tunggu wae Napa napa. Pak? Oh Pak. Kula mboten saged kula. Lho lagi mboten saged Pak. Saged. Mergo 2 periode panjenenganipun ngastok pucuk pimpinan ning gone desa kene. Putranipun dados Pak Carik. Nggih. Alhamdulillah. Luar biasa. Mugi-mugi panjang yuswa sehat walafiat. Amin. Pak. Amin amin. Jenengan Tapi jenengan. mboten medal niki sawerane kados Oh, ya. lho, pripun to jenengan niku pun. Namun dilem niki ujung-ujungnya mesti sawerane Mbak Lurah. Boten Pak, boten. Nggih. Asli. Sorry Pak, kula niki profesional. Nyuwun sewu kula jenengan timbali niku Tanggap wis men. Apa kok Pak nyuwun saweran gengsi awake dhewe. Lah kok dianggep apa niku ya to Mas? Lah piye? Mungkin tapi nek mboten cawer nemen. Piye piye. Pak Lurah sandalen niki, Pak. Wis sandale peniti ngawur Pak Lurah. Mas Andi ngapunten. Niku derek-derek ten wingkem ngatur ngeten. Alhamdulillah Mas Andi TV saged manggung kumis ngoten. Matur suwun sangat. Terhibur niki alhamdulillah. niku napa, Pak? wargane. Sampai gobios lho, Mas. Oh iya. Ah. Nggih. Monggo Pak Lurah. Monggo badhe badhe paring dawuh menapa panjenenganipun Pak Haji Samsuri? Matur suwun niki wau sampun kula wau sampun dawuh. Nggih. Santawis yang penting wargane saged guyub rukun. Amin. Kula matur alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Langsung pesen kula sing paling penting Napa pangapunten pemuda-pemudi sedaya warga dusun Ngesong khususipun umumipun Banjarjo lan seluruh warga bangsa Indonesia niki dhuwur
ojo dulinan narkoba. Nggih. Betul. Niki pesen kula niku. Ojo gampang-gampang kenging pil sabu-sabu. Niku larangane negara, larangane agama. Ngoten nggih. Namung pesen kula namung niku. Sing penting guyub rukun, nek pengen sukses nggih kerja keras. Betul harus ngendikan. Pokoknya pemuda ojo nganti dolanan narkoba. Nek ibu-ibu bebas. Ya Kok kok iso? ora entuk. Ibu-ibu narkoba niku narik kolore bapak. Jadi yang kudu nek ibu-ibu Mesti bebas. ngono wis rasa omong. Nyun sewu Pak Lurah dengan kebijakan anggaran efisiensi kok panjenengan saged ngadaki wayangan ngoten niku lho. Banyak desa nyun sewu nggih Mas Kang. Betul, nggih, Banyak budget desa anggaran. sing ora nate tangga ora wayangan Mas dengan anggaran kepotong. Terus Ora ngerti ngerti Pak. Niki alhamdulillah saged guyub rukunipun warga dusun Ngesong khususipun ngapunten kalih pucuk etan, pucuk gilen matur suwun sanget. Niki nika wau mun dawaken Mas Haji Dwijo Kangko Nggih. 160.000 per wuwung. Niku alhamdulillah memang kula diguyoni tiang-tiang. Pak ya contonono Pak wargane ben semangat. Nggih. Alhamdulillah nggih kula mboten saged matur, penting pun kula contoni pun lah. Pinten-pinten niku sing penting ikhlas. Ikhlas, Niku Mas Andi matur sing penting ikhlas. Pak. Gitu. Nggih. Nek ikhlas niku saged ditambahi kalih Gusti Allah. Leres Pak. Ikhlas tur guyub rukun mas wargane gotong royong persatuan kesatuan iso urunan bareng secara ikhlas insyaallah rezekine saya barokah. Amin amin Allahumma amin. Lan setiap tahun alhamdulillah Mas Haji Dwijo Kangko saged rawuh wonten dusun Ngesong mriki. Amin amin amin. Iki Mas Kangko eling ngendika Pak Lurah piye? Dipenehi titel Mas Haji Dwijo Kangko. Alhamdulillah Mas. Iya. Titel yang berat niku. Donga lho wi. Nggih, nek wis haji aja gendaan wae, menep patine. Mboten Mas, ora panjenengan iki ora tau. Aku ki jane urung ning gandeng keakrabane biasane Pak Lurah ngendika Haji Dwijo Kangko ya tak trimo kanthi jembaring dodok. Muga-muga dadi donga ndang iso munggah kaji. Amin. Soalnya aku munggah kaji mulih ning Indonesia jenengku Haji Sokeh. Lah kok iso sokeh niku? Sokongane wong akeh. Lah ditanggap ning ngendi-ngendi dikelompokne disokong wong ngendi-ngendi dikelompokne dadi wong akeh. Mergo Haji iki maneka warna arane. Padha karo Ana sing arane Haji Wahyu. Napa niku? Mergo sawahe payu. Kaya tanggoku Mas, Piye tanggamu? biyen banci entuk hidayah akhirnya sadar tobat munggah haji. Teko Mekah mulih ning gone tanah Jawa diganti kaji mutmainah. Maksudnya mutmainah iki? Mergo biyen kulino ngemut barang sirang genah. Ngaus gagah. Longe kuwi. Blet. Nyon wis Blonge niku Pak Samsuri. nyon sewu Pak Lurah badhe nembang napa ngersakaken lelagon. Alhamdulillah mboten saged nyanyi kula. Oh, lah Loh, Pak. Nyanyi, Pak. Mboten saged. lagu-lagu Pak ngersakaken Lagu nggih mboten saged. Pilihannya namung kalih, yen Apa, Mas? nyanyi napa nyawer. Pun niku tok. Pun pilih. Wah nggih ta. Ujung-ujunge nggih nyawer. Ya alhamdulillah. Mboten saged. Nek nyawer mboten saged kula. Nek sedekah saged. Oh, sedekah. Dadi niki para kota amal niki, Pak. Requestipun lagu napa, Napa Pak? mbok pilih wonten Pamundutan, pamundutan petingan piyambak yang dipun kersakaken mawi wonten Mangke Napa nggih sing penting kula wau mun matur kalih Mas Haji Dwijo Kangko nggih. warga Ngesong saged guyub rukun, lelampahane nggih saged guyub rukun, tapi wau matur ature Mbah Mudin nyuwun lampahan. Rama tambah. Nah, Romo tambah. Romo tambah ngapunten mergi kula niki ngapunten sangat mboten ngertos bab lelakon watinggitan. Mboten Dados usah nderek sing penting rakyate guyub rukun, Betul, angsal rezeki sing kathah barokah, nek turah saged damel tindak ten Mekah Madinah. Niku sak alhamdulillah. Ora usah ngerti wayang, sing penting gelem nanggap wis alhamdulillah. Betul. Monggo niki lagune manut sinten, Pak? Anu ki sing saka kene. Nah, iki ditampilke. Mbak ya. Gimana sing nyuwun lagon ayang-ayang ya ana. Ayang-ayang nangke damel tayub, Pak. Kok tayub iki Gak iso. ora iso. Oh ya, musik ya. kula pinarak mawon, mboten saged kula. Oh nggih, mboten bisa, Pak. Monggo. Mboten bisa nembang, mboten bisa joget, mendel mawon teng mriki. Ayang-ayang apal tanduk Kak? Apal ya? Ayang-ayang. Nggih. Nggih, manut. Salim mrene kali Mbah Lurah. Kali Mbak Lurah. Nggih. Kali Mas Andi. Iya. Lah ngopo to, Bi? So wengit men to karo aku jan.
ayang-ayang Pak nggih. Nggih. Tembang menika dipun aturaken sedaya warga Ngesong ya Mas Andi ya. Nggih. Yo men direwangi karo nduk anu Mayang Anjarsari. Ha, loro. Nah, yo coba. Ngalah barokah sapa ngerti dhewe sampeyan dadi lurah. Ya amin. Amin, amin, amin. Ya, Nduk, yang kancanono, Nduk. Ika. Nah, ya. Lagune